rangking panek nara Prabanya kang sumirat kenyaring neca lalibaran lerki laci siring dadet wimbo kekono inget kadyo pema ondo saparan pangambar kongas pamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangge syukur oleh wong tapa ingkang was mongkol tan mikir pawehing piyan iku pantes kuranana kake
sartane kawruhana Liwangsuk mono mangadili duwi ana sasmentaning sujagat wasane kubur loro durbange paman Pati Haryo Sengguni Paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pakenira si Paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere keparang paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg karo sing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewakan kagat sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuning kangge sareng kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih Paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten ngajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi batal wakil ingsun para tadyagi paranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendang ujana kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere menawi paduka andang bab tatara kiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe nguji wani awit para kawula samya sayek-sayeka kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para prajurit miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang moko tartentu boten badhe ngepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat Pangestungkara teka gawe bombong manahipun inggih putra ing Ngastina teka jangkep kang dadata-rira Paman Pati Haryo Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Haryo Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka angger Prabu namung dereng lan sasampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging ewa semanten ingkang dados nalindra wonten Praja Negari Ngastina mriku pun Duryudana lajeng sing kanthi Paman Haryo Sengguni ingkang dados Rangkanata dalem Negari Ngastina pramila sembahipun Paman Pati Haryo Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih mugi kasekicana lenggahipun Paman Haryo Sengguni sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non miwa bapa Pedemban Durna bapa Pedemban ing Sagalima mugi anggen paduka rawuh wonten Praja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra ya panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Pedemban Astaka swala sila bertapa sumorante
Hawala kamanaka kula kapret kantil buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang sowan kula nggih Rangga Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja mugia kunjuk bubuhan. Kalau non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang Bapa ing Sekali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa Paduka Anggara Prabu Jaka Pitana. Kula non. Boten langkung sawanipun ingkang Bapa nganti salam taklim kula mugia kunjuk wonten ngarsa Paduka Anggara Prabu Duryudana. Anggara Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Boten langkung kaprayogan lenggah Paduka Bapa Panembahan. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi Raharja. Selamat sowanmu Dimas Kartomarmo. Nun inggih diwaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Padha kami jedhemateng piswanipun ingkang Raying Tirta Tinalang pun Kartomarmo kemarang wilujeng sowan kula. Tepi saking Rupita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun iki tatompo ora liwat pangestuning sun wae tampan nuno Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura manut jenenge Senedyana Bromo satane bagake kelawan Arawi Koko Prabu Mandura. Dimas Toya Tinalang. Menawa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh Paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun Jo Dimas Kartomarmo. Ai nun iki. Nur mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana iki gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten Maraja Negari Ngastina. Kathah 1000 lepat aturipun Kang Putra Diageng Wangaksami. Ugi warga nampi aseg-asegan para krami. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Garwayahu Bandara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nuri Yayi parang Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana midhemateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bumbung manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan monokrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bumbung jasing manahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Maraja Negari Ngastina. Kawula nuwun iki Yayi. Sampun boten ngrangkake piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wontene samangke kula sowan wonten Maraja Negari Ngastina. Peyuh. Undang kawontenan wonten Maraja Negari Ngastina. Sampe tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Maraja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhep wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Maraja Negari Ngastina ingkang samangke sakmet setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami cecungkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Paradisan minggahipun wonten kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina. Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina
Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayem, ugi katingal ayem. Yayi ingkang raka ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka ing Mandura. Bombong awit kawontenan Paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sang Para kawula tasih wonten Praja Nagari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken panuwun awit pangalembana Paduka. Jenyatanipun sedaya menika boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi ewa semanten Yayi ingkang raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu, kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan krembak babakan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun Nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan wonten keparang sak mangke ingkang araka nyadong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa tinggal dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Nagari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng repotipun ingkang ngraka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang ngaraka nedya nungsuk pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangesunggara dur mangke Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadha wadana wontene kula wantun ngarawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Nagari Mandura arawuh wonten Praja Nagari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaicala jigolan merkewu durga musangga rugi. Kasa wangsulipun menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sak mangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra Paduka Yatmaja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingkup, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tuwin pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun gegayohanipun ingkang putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sugihwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten ingkang tugas saged junjung marang putring Sugihwana. Pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tuwin badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sugihwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwunika pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Praja Nagari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa lenglaram yan ingkang driya lir nyewang sondra
tatawangan sumuk ing jas katut retan lemot kabyarsaning roje ramreming driya manawung kakawung nyewang wisesa ya jagat pangestu ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewagu Nur mangke yayi sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana biya kaget manahipun ingkang raka sareng kula nampi pangandika Paduka nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri inggih menika putri saking negaring Sunggingwana Nur mangke anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putri Sunggingwana Nur mangke Yayi menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggingwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggingwana keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggingwana nuwun mangke Yayi menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan nuwun sewu ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sunggingwana iki pramila nuwun sewu wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada inggih menika siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu menika nuwun sewu tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni amargi nuwun sewu menika sampun dados pestining kodrat menika sampun dados pesti ning Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sabiyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sunggingwana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sunggingwana ngaturaken panuwun nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandragumara inggih pun Saraja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sunggingwana kula nyuwun kanthi sanget Yayi
Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadahi raos kuciwa sampun ngantos nggadahi raos gelo senyatanipun sepisan pesti ingkang angka kalih judhu ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura tinimbang samangkinipun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur yayi katuraken panuwun Wawa Prabu tunggu damel cuma plong raos sing manahipun inggih arayipun Joko Witono lajeng sampanggi kula nyuwun Paman Matahari Sengguni jingandika gadhahi dawuh napa gadhahi atur pangandikan punapa Paman Hari Suman nuwun sewu nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih sababipun napa nuwun sewu wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Astina wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa sinten lah menika lho Rektor Durna menika prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara badhe nggayuh dumateng putri ing Sunggingwana prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna awit menapa ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandragumara cara dene ngingu ternak ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna awit nuwun sewu nggih mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara awit nuwun sewu Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri sampun wungsal wangsul Parasata Kurawa pados pangrika daya sarana Karti Sambeka kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar tatanantuk karya contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati Lesmana kawon kalian pun Antasena lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nalagareng inggih menika pun Nalawati Lesmana ugi kawon kalian atmajanipun Mitra Kanthong Bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten nuwun sewu lajeng ugi wonten panggayuh malih Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna cekap semanten atur kula sumangga Lur pangge bapa depan Durna bapa penemban ing Sukalima mitra taturipun Paman Matahari Sengguni kula kedra masrahaken perkawisan kula pun Lesmana Mandragumara ing badhe kaya putri Sunggingwana bapa depan turu kados pundi bapa depan Gila wong tuwa ya maklum gak ya jam semene wis ngantuk wonten dawuh mangga kula dherekaken neng ndi sampean kita ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane didangu kalian anak Prabu wonten dawuh nggih wonten dawuh aturipun Paman Hari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayanipun anak kula pun Lesmana Mandragumara
kula aturi masaraken dumateng Boboh Depan Durna kados punika pamrayoga paduka bebeban. Nuwun sewu. Panjenengan ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji Pesti, loro Jodha, telu tibaning wahyu menika ingkang kados kodratipun Hyang Manasa. Ai. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri, menika dipun operasi terus saged. Ai. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami Pesti kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babagan jodho. Ai. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sunggingwana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula Lesmana Mandha Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung saderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk ari anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sunggingwana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Ai. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman dari wates undi. Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maidu, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Ai. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan Pesti jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesti ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun jodho dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipatih tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok timbabar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayuhaken putring Sunggingwana. Jernyatanipun Kakang Durna menika ingkang sampun dados conto supados samangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Ai. Paman Daryo Wonten dawuh. pramila gandeng sampun cetha terwaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun masrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusar wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing Pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatanpa susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwis bocah ing rawis yen sinabata marang saketing murup dadi dahana
Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Ngatos-atos sampun kados lare alit katimbal ono sawanipun Kang Putra Maman.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut pamra kang awita denjeng-denjengan jagat pangesungara Pamadarya wonten dawuh angin ngandika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula padosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Inggih. Dereng kadawan supados dandan cara pinanganten malah mriku sambut dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangga nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya member nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma. Padha kandhe raja saparatamu. Dun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paninggal. wong nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandragumara nggih. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun Keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Ngerubeda Kanjeng Rama. Lole mbak aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapak. Rumangsane apa? Nuwun mangapunten yang gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Mergo sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Yang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjo Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjo Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusuma ya
tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampandana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuringan dumateng gesangipun ing putra. Prayoga nanggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kok ya. Bocah iki nek cekelane gender. Mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih. Kedah mekaten kula menika SSN lho yang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning wakmu ing Mandura. Wa Prabu Baladewa. Baladewa. Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk.